Pira wis? Muni yo. Gede-gede macet. Gede macet. Macet nang yo. Ayo disilihan wong-wong kuwi. Ngene wae kelak wedhus ora iso kelak. Ini sing nggone kaji piye? Kaji ni. Kaji ndi? Kaji arep. Nyawa. Wis payu. Kilo bola. Iki nang nggone Pak Yet delok apa ngindangi mentoke. Gimana posisi kon delok bangsonge iki piye masuk ora? Segedine sak pira no. Iki biyen olehmu kon di Pak Yet. Sing ndi? Bangsonge. Bangsane kok mringin. Kon bringin. Tunggalan oke sing ning kono. Tunggale iki sak barengan 8, tapi wedok gur loro, wedok sitok lanange. Gitu. Wedok sitok lanang itu berarti ngelong lanange. Nah, ini bola. Iki apa jenenge iki? Delok posisi bangsonge iki mangki teko posture terus karo Panjang, apa jenenge? leher panjang. Kaki-kaki iki mang terus karo teko lehere terus karo teko paruhe iki mang lho bola. Dadine posisi ndeloke iki mangki antarane ndelok iki mangki jumbo leher panjang utawa jumbo leher beton iki mangki kena didelok teko posture. Lek iki termasuk golongan apa jenenge jumbo leher beton. Posture yo wis apik pisan, posture lumayan gede. Terus karo sikil-sikilane iki mangi cara ruweh apa jenenge rada gedine. Kos kaki-kakiane gelangane iki mangi cara iso go wedi. Iku luwih apik neh iki mang. Dadine tinggi peranaan mangki nang hasile apa jenenge hasile anak esuk iki mintine iso luwih apik neh. Tapi yo enggak kabeh iso apik. Sak misale teko 10 ndok-ndokan utawa 11 ndok-ndokan iki mangi hanya beberapa sing bakale dadine apik. Misale 10 iki mang kadang iso dadi 2, dadi 3, dadi 4 ngono kuwi lho. Lah indukane ya wis apik, indukane iki mangi bangsane jumbo ya wis apik pisan. Iki sing rada terkesan tak nganu apiki sing kelo-kelo. Sing ndi ya malah gak karo. Wah ya, kalau nang ngisor kalau posisine. Iku posture gede terus kaki-kaki apa siklane iki mangki posisine apa jenenge? Posisine ya gede siklane. Dadi lek digandengne karo jumbone kae lek gelem dadi kemungkinan 60% iki mangi bakale mintiane sok apik bakale. Ikan posisine kan wis apa jenenge? Wis ana sing ndok pira Pak ya? 10. 10 ya, 10 ki mangki bangsong sitok kok kan gak ero ya. Bangsane sitok ae babone pira kok gak ero. Babon pira sing ndok gak ero soalnya ngendoke dadi siji. Nah yang ini lho. Kira ditetep ning mesin kira-kira oke dadi. Masane kan babone kan tuwek-tuwek kabeh. Tuwek. Pokoknya asalkan mangane bangsonge panggah fertil manggan. Terus karo teko cuaca barang iki lek terlalu panas yo enggak gelem dadi ndok-ndokane. Jarane sing sedengan tapi termasuk lokasi yang model ini kan terbuka. Dadine sak misal panas cuacane panas posisine iki mung ya nek yup-yupane wit-witane iki aman ning ndok-ndokan iki. Angka menetase iki mangis 90% wis mesti dadine. Lek dari segi harga teko bangsong iki lek teko tafsiranku lho ya, nom-nomane regane
185. 185 ya. Oke lah teko bangsane paling saran di angka 2 lebih sedikit kan. Unjul. Lah ya rong 200 unjul kok ya. Lah ya pokoke loro masih punjul Oh. ya kan. Nah, tafsirane Lek- terus sakmono. Nek sing biyen tau nyang 5,5. 5,5. Iki soalnya mau gede pada sing lanang biyen kira-kira ya 5 payu. Asalkan memang pokoknya nganu bangga dadi bae. Kok sing nang omahku ya kaya sing digambar lho ya kalau sing nang omahku kan enek saiki kan enek telu. Posisi telu ki mang ki iki padha karo sing nang omahku sing ketelu ki mang sing enek kepala sing enek Tapi enek topine. Iki padha. Soale sing sak ndure kuwi enek bodi. Lah, ngene iki lho, Bolo. Dunia permentokan dunia piye ya? perkambingan. Pokoknya nang mentokan iki mang enek senine. Senine iki mang akeh. Mulai teko seni apa jenenge? Dari Bodi badan, body leher bodine panjang. apa jenenge? Bodine mentok ki mang, teko lehere ki mang. Terus karo tegape iku mang ki enek senine dhewe-dhewe Bolo. Ki awal mulane mbiyen iso dolanan mentok iki piye wae iki mbiyen iki? Suwi ya aku ket ngopeni pitik mahku kalau mentok kok oke. Wis hobi san ya. Hobi. Senine menurut sampean sing paling menarik neng apa neng mentok e? Mentok ya kudu leher panjang, warna putih mulus. Heeh. Terus harganya kan lebih di bawah 15 di bawah di atas 15. Fantastis ya, woi harganya sangat fantastis ya. Oh. Lah iki lho Bolo. Harga mentok iki lek iki mang mentoke kualitasnya super, kualitasnya bagus. Iku mangi harganya sangat fantastis sekali. Seperti itu Bolo. Mentok biasa mentok ber 10 ya. Pengen iki 15, Lokal. 20 lawe. Itu harganya macam-macam ya dari mentok lokal, mentok jumbo, dari Rambon, seko segini rene ya jenenge. Selain mentok apa iki? Wedhus. Nah, ternyata kemang yo ngopeni wedhus lho Pak Yati kemang iki. Ning kono kemang. Nah, wis nganu Bolo ya. Cukup sakmene ae, engko sambung lagi. Nganune disambung lain waktu ya. Terima kasih.